Oh, kalah resiman. Ayo, kowe kono nonton sambel, takon. Sambelnya dilepek ae no. Dalem prai. Sate ini prai, Bu. Contohnya boten. Kedik-kedik, Bu. Nggih. Kenging nggih nyangoni sekolah. Dolanane ora usah nesu. Engko nek nesu ra itu rene. Nek anu rasa dolanan ae ayumu wis. Mula aja nesu, ra itu rene nek nesu. Apa, Bu? Tekake. Nah, Malah ora nek dijanggake. ora lagi kayak kene sik. Nanging kula barang nggih boten. Kalau aku mau mengira tanah boke. Pak. Di kanan iki. Kere. Dia wong ngandalake kan jere. Berapa bawang barang. Nate. Sing ngene ra kena. Kenapa? Mula ada anu kan kok ngene kok. pakai pesangon dia bisa ten sistem itu bisa digan Mbak modelnya ini pesangon wah nggih ane perusahaan iki mboten anu rugi kira angkat karyawan mantun nggih. Tapi nggih ngangoni barang niku. Nggih. Yang kontrak kan Nggih. Nek gubah wis ra, boten nek tulisane to, Pak.